Instrumen Bali.
Puji syukur marang murbaning Gusti Kang Maha Kawasa ya nok. Nak keto marang aku wong ayu. Weh golek pasangan dhewe. Ning jagat ora ana papat, ning donya ora ana 5 ya mung sliramu sing tak tresnani wong ayu. Jare aku selingkuh. Lah aku selingkuh mbek sapa? Kamu sudah jadi milikku loh. Tapi aku maunya selingkuh. Kamu kok gitu? Kalau kamu aja sih nggak cukup karena kamu miskin sayang. Walaupun aku miskin, tapi aku kan jelek. Loh. Jelek kok bangga. Nah, jelek kok bangga. Ya bangga, aku bangga ndek bojo jelek. Aku ndek bojo ganteng. Bojo jelek iki ya dipakane wedhus-wedhuse moh Iya ta, Dus? Dus. Aku mbak pakane wedhus. Nek aku ora apa-apa, tapi wedhuse gelem ora? Ora gelem. Paling ya moh kok. Ayo wong ayu, nembang wong ayu. Inggih Kang Mas. Selendang kuning. Pas yo bi karo aku yo. Ya engko 10. Kang saking ukir. Coba delok kae. Kayak ana rembulan kang dadari. Picek. Lampu rembulan pasangan picek ya kuwi. Piye kok Mas sampeyan iki Mas? Awak dhewe ku wong normal ya, Ndek ya. Diajeng inggih Kakang. Sawangen kae. Kok ndas kabeh sak blok kae. Sak menika dek napa? Sak menik. Ora aku sesuai kok wedi to karo saiki aku. Bojoku. Kalah kok bojone kancane kok mbok pangan. Aku ki kesel lho. Iya ora juga selek ya. Sak menika sanes ndas Kang Mas. Apa? Sak menika wong. Oh, piantun nggih. Nggih. Piantun sing mirsani katresnane kita berdua Kang Mas. Awake dhewe tresnane labuh Trisno Samboyo Putra. Disekseni karo wong piye to? Labuh Tresno Sabaya Pati. Pati kok Sabaya Putra lho. Kaya jaranan iki. Sabaya Pati ora sah meri karo tanggane ya. Sigar kene. Dhewe-dhewe ya. Iki kene kon genmu iki rene sampe kowe melangkah ning gone garis iki. Tanggung ki takpel 7 dina 7 bengi. Wah, jajake alirane. Ya berarti melangkah rene ben ganti pel. Aku kok kaya haram-haramu to be modelmu be. Nanti semoga ladoh kowe. Ora apa-apa dia. Anfauhum khairum. Alah. Khairumas anfauhum linnas. Sing artine apa kuwi? Sape-ape menungso kuwi menungso sing wis tau dadi linmas. Lho gitu. Yang bermanfaat bagi orang lain. Aduh. Angel. Kowe ku lek omong ora usah nirik-nirik kok lali. Lah, kita berdua itu pasangan sulit bicara. Iya. Kowe ngersake mobil apa bakal tak pinangkani wong ayu. Alah wong melarat kok. Oh iya lah bayarane 750 sik mangan jobo sebulan ndak payu. Piye lho iso ngono. Aku pengen mobil sing lawange kena dibuka kuwi Mas. Apa jenenge? Bandoso. Itu loh Mas, lambat. Apik lho. Apik sepedan Pak Bendoso serane ngene. La ilaha illallah. Iki jan tangga ki ora rukun blas to rumah aku. Padune bojo mape seneng aku tak tolak lek. Loh, bojomu mang ape seneng. ada ukuranmu kok keong. Keong. Lah timbangane Lah bojomu gundul. bojoku gundul ya. Gundul ki ana fungsine. Wis gundul kayak pentol korek ngono. Rumangsamu Heeh. sirah gundul fungsine akeh. Apa? Lah TNI nek latihan tembak, ini ra nggih sirahku ra pas. Lah bojomu sirah gundul maneno padune bojomu ape seneng aku ora Lah gendek. iso. Loh, timbangan aku milih sampean lho. Apa ya aku mending milih Mas Ardi? Apa gelem kono? Masa bojoku ngene iki, tapi biyen Bekasi Akbar. Lho. Cangkeme diatur. Ayo wis ndak nembang ora sanggatino tangga omong elek kuwi. Heeh. Iya. Ya. Selendang Biru. Suara kurang permana ing wasesang ngono.
lerene sik adzan subuh bareng sik. Suarane lho, kuwi elek. Siramu nyanyi bawa nduk sing apik ya. Terus ayo nang. Angrung-rung Marang bendara. elek dulu. Api. Wali terus ngandung. Api dia itu sayang. Ora sayang. Enggak anu elek iki dadi bojoku iya sayang. Ngelem ngono kok ya. Terus sayang ya. Srabi yo kono wae neke. Sayang. Aku kadung tak pulsake lho karo kowe. Wis to tak Pulsae Evan apa? ngene aku lho tuku motor Grand yo. Keren yo bangga. Yo irit lho Dik iku. Ais diajeng angrung-rum. Dia Sulistyo pijer ngincangake alis. Ya. Bisa ta? Iso. Alah Piye kowe njajal dajal iki? iso apa paling nek Ngincangke tendang alis Jawa, iki? dajal selawatan iso apa ora? Selawatan iso apa ora? Iso to. Dajal piye? Ngece ya, Mas. Ya selawatan. Selawatan dajal. Saiki kowe dajal. Dang, apa? Dajal iso ora selawatan? Dang, ora iso. Iso. Piye dajal piye? Salatullah salamullah. Alah umum Dajal 17 Agustusan iso ta ora? Ayo iso no. 17 Agustus Tahun 45 itulah hari. Saiki 17 Agustusan gawe selawatan. Lho lah kowe iso. Lho. Piye njajal piye. Pinter awake dhewe ya. Ya pinter dhewe ya. 17 Agustus tahun 45 itulah hari kemerdekaan kita. Hari merdeka nusa dan bangsa, hari lahirnya bangsa Indonesia. Lah. Merdeka. Sekali merdeka tetap merdeka. Salah. Merdeka. Selama hayat masih dikandung badan la. Solawatan 17 Agustus. Iku nganggo nada apa kowe nek ro? Ya lalwatan ya. Alah coba dono kira dong iki. Ya lewatan ora apal apa? Piye? Ya lewatan kudu dikempat deh ya. Kok ngawur to, Mas? Terus entek nunduk. Terus no sasideman. Anu salam hormat kagem putranipun Pak D Pak Rawuh Pak. Oh, ngoten. Sing dalu Mas. Nggih, sampeyan. Nggih, sugeng Mas. Nggih. Salam hormat ki lho, hormat. Hormat Mas. Sugeng dalu. Nggih. Mangke mun siap ngewer nggih. Ya siap. Aman Pak, aman. Ya bar iki. Nggih, no bar iki kali Pak Estu Pak. Pak Estu diatur ndak. Iya Pak Estu. Tapi omong ngono. Apa? Kon nggo dompet. ATM. Heeh, Dik. ATM Bank Mekar. Kuwi genmu. Ya ora duwe. Kayak monggo Dek. Ya jalur. Luwe becik patenono tindang berpisahan wangi samono marang kula Mbak Santi ngeng wonten Jakarta sugeng wungon. Aku
Sena. Iki ada rawe penggemar wayang luar biasa dari paguyuban Ika Ragil. Nah, Ikatan Anak Rantau Gunung Kidul hadir di lokasi. Wah, nggih. Nggih, monggo sugeng pungon sugeng amirsani uga Mbak Ceng Ani nyuwun lagon apa ki ninggal katresnan engko diaturke. Ya, ya. Lanjut, no. Urip ana kutha Dangdut Jaipong, kanca-kanca duwe Jalaras Indonesia. Yo, Niken Lintang Kairo. Dan istirahat sebentar. Oke, nggih. Siap, siap. Matur nuwun. Sugeng enjing, Nduk Cahayu. Nggih, sugeng enjing ugi, Bapak. Nggih, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sehat ya, Nak? Alhamdulillah sehat. Panjenengan dos pundi? Sehat tur ya waras. Bapak Ibu nderek ki mau ya. Nggih, nderek menika. Nah, karo adike barang yo melu ketok. Wajar. Wis pirang taun ora ketemu karo Bapak? Pak, lha pun duang to, Pak. Lah nggih. Awet kelas 3 nika kula nderekke jenengan. Kelas 3 apa? SD. Ket SD wis melu. Nggih no. Heeh, nganti saiki kelas piro saiki? Sani kelas tunggal SMA. Kelas 1 SMA? Nggih. Lah kok padha karo Niken? Nggih sami sepantaran tapi beda 1 tahun. Oh, duh. Wah. Ra nguwati. Gingsule ra nguwati, Truk. Iya. Dah saiki pancen yo cepet ramleh gede. Aku arep nyuwun lagon sing klasik sik nok Cahayu. Nggih. Apa kira-kira sing aturke aku nderek? Diaturke panjenengane Bapak Estu sak keluarga, sak kukuban, sak Brayat Agung ana ing DPD Bapak Abri ana ing Jawa Timur.
lan sedaya para warga masyarakat ingkang isih wungon. Langgam nggih, Bapak. Langgam. Oke, siap. Lho sing mirsani cek tajem padha midhangetaken tasik kathah, alhamdulillah. Heeh. Lek nang daerah nggonmu kono penonton yahene para wis entek resik ya, Jik. Nggih, Pak. Teng mriki Soalnya bapak-bapaknya antusias sedaya, Bapak Ibu remen mresani ringgih jenengan lho, Pak. Heeh, ora mek remen nonton ning ya remen nanggap. Nah, Heeh, remen nonton tok akeh tunggale lek nanggap kuwi cok kalau mongko sing jenenge wong nanggap wayang iki lek ora dienggo awake dhewe to no. nggih. Sing jenenge nanggap wayang kuwi nyenengke wong pirang-pirang. Nggih, leres banget, Pak. Gawe senenge wong akeh, Pak insyaallah dongane wong akeh iki iso barokah sing nanggap wayang. Amin. Nggih. Langgam apa no? Jenang gula. Jenang gula. Iya. Nggih. Lho iki enek sing jenang gula. Eneng bawane ora no kuwi no. Bawane napa? Gegarane. Oh iya, heeh. Nggih. Gegarane wong akrami kuwi pelok barang ya. Nggih. Nggih. Ya iki Pak Wakapolsek nggonku Jaten uga. Nggih. Oh, nggih. Nggonku kono Mbah Rasim, top Markotop Mas Kangko. Nggih, matur sembah nuwun uga Pak Waris Sugiono ingkang saking Surabaya. Tasih monitor, tasih lenggah wonten ing lokasi, Nduk. Lintang kairo. Bapak sinten? Pak Waris Sugiono. Bapak Waris sugeng lenggah, Bapak. Nggih. Sugeng midhangetaken. Siap. Tasik dateng mriki? Tasih temu. Aja meneh kok ning Surabaya. Pak Waris Sugiono lek daleme Surabaya. Kuwi Pak Kangko wayangan ning Nganjuk ning Kediri ki nyusulno saking tresnane. Matur sembah nuwun sanget, Bapak. Nggih. Ya coba gegaraning ya coba. Gegarane wong akrami. Bih, saya banter terus. Nggih ngeten iki sing ulang lak nggih jenengan to. Lah nanti lho, aku ora tau mulang aja ngono ora. Sing mulang ya bapakmu karo ibumu kok ya. Sing nderek ajar nggih, Pak. Iya. Aku lek sinau terus aku ngerti. Ngopo? Lek sinau Lintang Kairo lek nyanyi, kuwi live Facebook. Nah, nggih riyen lho, Pak tapi. Aku lino nyimak aku. Aduh. Ya semangat. Nggih. Ya. Pangestunipun, Pak. Sayu. Tata pada terupa Hamong ati pawi mbok sampean ki lek mam sing akeh to, Nduk. Nggih lah, paniki pun pawaan lho, Pak. Apa ya? Nggih. Oh. Ket alit kula nggih tasih alit lho, Pak. Lah. Aku nyawang kowe kaya wong gisi buruk ngono kuwi. Ora ngetok-ngetoki wong tuane lek ngopeni. Iki wis makme yo akeh yo normal ya. Kathah, Pak. Kathah jane nggih. Panggah tuwipis Lah ya. nggih. Oleh ubarat preyek no kemremes terus. Gurih, Pak. Gurih. Nggih. Gurih, kacangnya cilik-cilik lho lek cara preyek iki. Alah, TB alah. Oh, alah ger. Ya saiki. Mirengke panjenengan lawan pangandikan kali Dek Lintang niku. Heeh. Wah, pancen potensi, Pak. Potensi ya. Nggih. Wis petang tahun lho aku ora ketemu karo Lintang. Duangu to. Lah iki terakhir lek panggih Lintang kali adik sing jenengan paringi Wayang. Janaka niku. Heeh, ning anu kae ya. Nganjuk. Heeh, pasang urung iki kae ya. Heeh.
Piye? Urung iki bahasa kamu. Mosok to, Pak? Urung. Nggih, kula Ya ta lah, tang. Ya ta. Pasangane Mas Andi TV urung iki to, Kek. Dereng. Kula Derek. tasik piyambekan ya. Alhamdulillah to, Mas. Kae rong aku. Heeh, kayak kok jek kelingan ya. Lah nggih. Nalika adikmu dikek wayange sing tak kekne adikmu jek. Tasik, Pak. Sering didamel mainan nggih ya. Nggih, rencanane iki badhe nyuwun malih. Adike kono apa anakmu? Ora. Ah. Anakku ra seneng dalang. Senengnya apa? Anu ini ki Pak Maling. kerawitan lho. Oh napo? Oh, iya gawane kendang to, Mas. Nah. Ndek terus ndek ya. Tak kira lek seneng kerawitan abu bonang tok. Tung tung tung. Bakul es. Iya. Lupa pisan Ya. kena pisan. Yo nok ngadeg ana Cahyu. Ah, jumeneng to. Jan. Awake cilik gulungane gawedi. Ngene iki sedengan apa? Sedengan to? Sedengan ini. Ukuran M. M. Oh, Ukuranmu wis M. ukuranmu wis M to. Kudune piye ngono ki? Lah kudune apa? Kudune napa? Ya wis cukupan M. Ya. Dadi saiki wis M ya. M. Oh, iya. S. Apa to, Mas? Ukurane ki Ukurane M. Tapi nek Ukuran iki ana 3 papat. Apa? Mas? Paling cilik S, sedingan S, M, paling M. gede L. L X paling gede X XL paling gede ya L 300. ora tepak kol brondol iki. Yen ayo, Dek. Betul. yen gampang luwe gampang. Panceno Piye, Mas? Bowo nikuan menyesuaikan keadaan. Betul kok iso iki? Niki Asmarandana gegarane Ndek ya. Gegarane. Nek diterapno teng jaman sakniki kan kurang pas gitu, Pak. Kok iso kurang Lah, pas? Lah gegarane wong akrami dudu bondo dudu rupa ning namung ati pawitane. Heeh, ya. Lah sing pas apa? Saiki kan ya ora berlaku no. Ah. Wong omah-omah iku ning mung ngandalno ati tanpa duwe bondo, tanpa duwe ragat, nganggur, mokal iso kelakon dadi suami istri sing apik, Pak. Oh iya. Kabeh niku kan butuh ragat. Ah. Tresno sing jero niku isih kalah karo sing duwe pajero. Gitu. Iya. Ngono lho. Tresno sing jero isih kalah karo sing duwe Pajero. Nah, terus Mulane Piye? Kuwi lak pemikiranmu, Mas, tapi ora kabeh wong wedok iki mbok gebyawiyah kaya ngono kuwi. Kriteria seorang wanita iku ora perkara bondo, rupa, ngono lho. Lah kaya bojomu seneng kowe iki kan ora perkara rupa, ora perkara bondo. Lah perkara apa? Perkara sakake ora enek sing gelem kowe, ngono lho. mosok to? Iya, cerita ning aku lho. Nyapo aku kaya ndek anak bareng aku lalu. piye? Lah nek masake kan dasare mung mergo melas niku kan tresnane ku sok ben ora bakal langgeng to, Mas. Lho lah kok iso, Mas? Lho nek jarine biyen kan tresno jalaran saka Kulino. saiki wis gak berlaku. Lho lah sing Lah, bener sing piye? berlaku. Mas? Tresno iki jalaran saka glibet siji, sing loro tresno jalaran saka jempol. Loh, hubungane iki apa? Wong ape duwe jempol? Loh, Nggih, saiki wis sume WA lho. Lho kok iso? Sering-sering WA takok kabar, Hah? terus main ning ndi, terus kan akhirnya nggih, ada jempol. perhatian lah. nah aku ora nganggo jempol lek WA ngene kok. Oh, Gak iso jempolku kegeden meni tipu. ngaten nggih. Heeh. Oh yo sampean sak rating karo Nanang. Ayo, Nak. Ya Nak. Yen angel Lah,
Adikmu wis belajar mayang? Nggih, Wis- tasik belajar suluk-suluk. Suluk-suluk. Nggih. Nggih. Wis tau ndalang durung? Dereng. Ah, dipupuk terus tenang. Lah anakmu kae dolanan wayang apa cita-citane pengen dadi dalang to, Be? Jadi peniti. Kok dadi peniti to? Lah sing nyekel wayang ya apa ya dalang peniti nata wayang lho. Mata. Amin. Diamine ya Mas ya. Ora tapi anakku fakin ning kerawitan. Nabuh to. Nabuh. Senengane nyekel apa? Bijeng ben kula sekali teng kulon, Pak. Heeh. Nggih. Lah senengane nyekel apa? Kendang sakniki. Weh, elokno. Kon kula ning SMKI. Hmm? SMKI. SMKI masuk ben insyaallah. Terus STSI apa isi? Isi. Tapi kula nek sing ulang niki mboten purun kok. Nah Lah napa? ngopo? Dosene kuwi kok. Lah golek dosen liyane aku. Lah Satru aku. apa? Bolak-balik blangkon sampai peliket perkara fresh care. Niki malu kula diuseri ini sampai ora krasa. Apa sirahku pati rasa ya lho. Aku sampai diuseri guguhi kok ya bari kok lho iki mau diuseri to lho. Mboten krasa pas sakniki. Ora krasa. Kuwi saking perhatiane lho Mas karo awakmu mergo ngerti nek sirahmu kuwi masuk angin. Nah, Nggih to Mas Kangko. Heeh. Kowe tumon to sirah masuk angin itu tumon to. Masuk air iki geger. Awale teko ndi? teko sirah no Teko Mas. sirah medhut teko geger bar kuwi terus teko bokong. Karepmu lah. Enduk. Apa ndak sing apa lho? Ndak sing apal jar. Ora krasa belas Iki lho be sing rambut sing muni be. pati rasa. Tan kena tinumbas Arato. arto Ya piye? Duwe anak model kaya Lintang kan ora bangga. Wah niki nek cara kembang niku lagi mekrok-mekroke, Pak. kembang-kembang napa? Cara kembang bunga mawar apa bunga matahari awakmu lagi arep mekrok-mekroke. Mulane hati-hati. Piye? Pripun? Kembang sing arep mekrok iku mesti akeh codot sing kepengin mangan. Mane kudu hati-hati ya nek kancanan. Kayak sampean aku ya. Lho nek aku wis menep. Aku Pak Kangko wis menep. Kowe be. Heeh. Menepi nek ana warung ayu ya, Pak ya. Yo ndak kena ngono kuwi mergo nggih conto tok Mas iki kok. Niki dawahipun apa, Pak? Ya mau Jenang jenang gula. gula. Wah, iki kelangenanku niki. Heeh, jenang gula ki apa? Jenang gula ini kan glali, Pak. Heeh. Saka tembung aja lali. Oh iya, Nek Dadi aku yo aja jenenge parikan apa anu kuwi? Paribasan kuwi. Paribasan ya? Nggih. Nek Mangsalan. nek jenar niku napa, Pak? Hah? Jenar niku napa? Jenar ki kuning. Oh, lah nek ngono tanggoku kae lara jenaren. Lah nek iso iki. Lah lara kuningen. Nek Apa penyakit ana to, kira Mas? itu dibasakne to Mas. Iki Nah. kok. Ora entuk ya. Nek guyu manis siram. Gingsul ya kaya wis piye. Kamu punya gingsul enggak? Duwe no. Ndi? Iki siji. Iki kabeh merongos. Gingsul kabeh. Iya. Susah sapa singan jani
Lintang. Nggih. Iki engko dibogong dibacutke lelagon Kelinci Ucul ning garapane aransemen Gamelan Bali ya. Nggih, siap. Oke disusul karo Bu Dwi, disusul karo Mbak Gentari. Nah, terus karo sapa jenenge kuwi Irnawati. Nah, telu. Nah, ya. Yuk. Yuk, Bu Dwi, Gentari, Irnawati.
Iki Mas Andi TB karo Mas Lindro. Menika kolaborasi gamelan Jawa karo gamelan Pulau Dewata utawa gamelan Bali. Tenan iki piantun Surabaya mesti gumun. Gumun apa? Atase lagu Kelinci Ucul digarap cara Bali niki nek sing garap mboten Dwija Laras Indonesia niki mokal, Pak. Sebabnya apa to Dwija Laras? Lah niki isine komposer sedaya lho, Pak. Lah nggih. Wah tenan iki nek cara tengane iku tolok ukure kerawitan seluruh Indonesia ya Dwija Laras. Isine komposer, dosen, nyacat kualat, maido plonga-plongo. Ketokane sing nggone krawitane Mbah Narto. Mbah Narto Sabdo be. Heeh, condong raos iki sing turune ning kene iki. Titisane be. Aduh tenan ketoke tapi ra patek condong. Tapi yo hebat kok be iki kok. Sing tukang gawe iringan sing ngendang niku. Pak dosen Sri Eko Widodo. Jika kamu kuliah di ISI Solo, masuk ke jurusan karawitan, pasti ketemu kelawan beliaunya. Wah Mas Dodok niki lurahe yoga sinten? Mahmud. Mahmud. Nggih. Mbiyen ceritane bojone apa? Bapake kulino mulih wengi. Oh, kula dijenengke Mahmud. Kok saged? Agar mulih wengi dodoki dok Mahmud. Dok Mahmud lah duwe anak jenenge Mahmud. Oh, asale jeneng kuwi asma kene Joko. Oh, sejarah king niku nggih. Oh, kulino mancing bapake kuwi dhisik. Anakmu sing brojol ning pinggir dalan kae piye be ceritane be? Kaya anu mergo rumah sakit adoh to, akhirnya lahir, Pak. Tak jenenge Jonathan. Wah, apik Jonathan jeneng gaul lho kuwi. Nggih. Sebabe Artine apa kuwi be? Brojol karena kemacetan, Pak. Wow. Pas lahir brojol mergo macet. Heeh, ya. Anakmu piro keto be? 3. Jare 4. Be 4 karo sing Jonathan kuwi. Oh, mboke beda to? Padha, Pak. Oh, tak kira papat mboke beda. Jare bojomu ora penak be. Sapa sing ngomong ra penak? Lho, tewapuke. Ora penak ndi anak 4. Lah jaremu ngono lho. Sapa sing ngomong? Kowe wingi kok bojomu ora penak ndro ngono. Ora penak be to, penak. Mosok to? Lu kira ngerti bojoku kok Piye? penake ra umum be, jera enak be. Oh iso, ora penake tegese apa to? Lho, maksudnya ora penak iki bolak-balik manak kuwi lho be. Ora penak kok bolak-balik manak be. Pah, wes. Ora penak iki maksude awake sing ora penak. Rumba-rumbu. Ning kene kula niku lara, Pak. Oh, lara. Bahasane benten. Oh. Nek gone wong daerah Solonan, Jawa Tengah ora penak iku awake rada rumba-rumbu. Ora penak iki bojoku nek daerah nggonku dhewe Mas, artikulasine Mas. Artinya apa nek nggonmu? Ora penak iki tegese wis ora penak blas niki lho Mas. Nek lara iki ora penak iki lara nggenku iki. Oh iya, cah cancak jujure men to bocah. Lah di bahasane aku yo ora mudeng bahasamu lho iki. Pak niki luar biasa Pak niki. Piye? Hah, aku cara di kerawitan tenan iki wis ora ana sing ngalahno iki. Tenan. Awake dhewe ku mbok eling duk nalika wuni. Piye Mas? Kayak Mahmud iki ya asmane Mahmud mergo bapake sering mulih bengi. Kados Mas Kangkon iki ya ana sejarahe. Mas Kangko Mas. Putrane Mbah Sukron Suwondo ingkang barepe niku Mas Kalinggo, nomor kalih Mas Anom Dwejo Kangko, nomor 3 niku Mas Cahyo Kuntadi, nomor 4 Mbak Dewati. Retno Dewati. Retno Dewati. Piye nek sejarahe, Po? Lho, pripun to, Pak? Aku malah ora dong. Loh. Kowe ngerti, Po? Ramanipun jenengan niku lha mosok dereng diceritani belas. Urung. Kepo keluarga to be kok yo ngerti lho iki. Piye to Mas sejarahe keluargane Mas Kangko, trae Mbah Sukron iki aku apal kabeh. Lah nek sing pisanan iki nyuwun sewu. Anu nyuwun sewu Pak Estu. Nggih. Ini kan keluarga seniman bapakipun Mbah Sukron Suwondo. Oh, pirsa Pak Estu pirsa. Pirsa. Paham sekali. Wah, niki kan sejarahe wonten, Pak. Sejarahe piye Mas? Nalika Mbah Sukron kalih ibu Bu Suci Katiningsih. lah kepengin duweni putra sing somben kuwi derajate padha karo raja. Ning dilalah ning gone pasare ditekani Raja Kalingga putra. Wow. Entuk wangsit dalah senemone Kalingga putra bareng lairno mijil kakung langsung diparing asma Mas Kalingga. Leres mboten? Bener, saiki dadi kepala desa. Kepala desa Dadi raja. Lah
rajane wong sak desa. Kowe kok ya pas to iki. Lho, kuwi sejarah tenan lho. Iki lek oleh golek ilmu iki kowe jenengan ngerti Segara Kidul? Ngerti? Niku tasik ngidul malih. Lho, poh ngerti kuwi. Australia Be ngidul nih. Kere. Oh, ngidul nih pokoknya. Kowe lho kundi kok ngidul terus pokoknya. Kowe cek aduh mikir. Oh iya. Mergo ilmu iki goleke kok Segara. Lah, Nomor loro Anom Dwija Kangko. lah Kanalendran sampun kecepeng. Dene sing kepengin dadi kapanditan. Ya raja ya duwe anak pendhita. Lajeng kepengin di anak pendhita, ibu garwanipun Mbah Surkon sare ditekani kethek putih Anoman. Jadi sing nomor loro ditekani Anoman pendhita Kendali Sodo ngimpeni ibu akhire lairan mletu lanang dijenengo Anom Dwija Kangko. B rene yo tak graji cangkemmu. Jenengane mboten percaya jenengan padosi teng Segara Kidul yang tesih kidul malih. iki ilmu dhuwur wong ilmu dhuwur. Yalah, lha iki ora tak rane kene ora tak buka lho, Pak. Iki nek ora sing nimbali Pak Estu, wah dibuka niki. Iya terus. Lah apa? Sing pertama kepengin dadi raja Kalingga Purnama, kedua kapanditan, nomor 3 kasatriyan. Pengen duwe anak sing kaya satriya. Akhire ibuke Mas Kangko niku sare dilalah ketekan senjatane Adipati Karna Kunto. Kunto Wijaya ndane. Lah sing Mawa Cahya. Akhire ibu nglairke metu lanang dijenengo Cahya Kuntadi. Kuwi saka senjatane Sri Bathara karo Karna kuwi. Sing mau Cahya mau. Cahya Kuntadi. Lah sing nomor 4. Sing papat kok wis duwe anak telu kabeh. Gek lanang kabeh. Lah pengen duwe anak wedok. Omongmu alon-alon to, Pak. Duwe anak kok telu kabeh iki piye? Lah telu lanang kabeh. Lah pengen duwe anak wedok. Lah anak wedok akhirnya bengi bapak sing sare sing sare ditekani sing pojok kae. Akhirnya bapak terus sadar ora iki sing tak jaluk. Ibu terus ganteni bobok. Oh ganteni sare. Nyuwun marang Gusti merga kejawan Jawata kanggo sampurnaning urip awit wis diparingi momongan telu wujud putra kabeh, sampurnaning anak nomor 4 wujud putri minangka dadi dewa ning kayangan. Metu wedok jenenga Dewawati utawa Retna Dewati. Lajeng badhe tukul kula. Lho, kala ibu dimiskramke. Alah, akhirnya aku melok ning mbok liya lho, Pak. Kula kan jenengan tasih sedulur wedi. Sedulur sak pangimpen ya. Lah nggih. Lah terakhir sapa? Bareng aku ceritani karo Mbah Sukon ngono iku, sesuk ibu tak takoni. Mbok takoni piye, Mas? Mboten ngimpi malih. Lho, lah kok ngimpi ngopo? Arep tak tomboki. Lho, sapa ngerti metu nomere. Wah, iki pekat iki ra entuk. Ya nek Pak Estu panjenengan sing lenggah beliaunya lho kok malah pekat. Akhire wis terus kabeh keluarga bercelana. Berencana. Tapi kabeh apik sing nomor 2 tok ya, Be yo. Melek sing nomor 2 iku pandhita. Heeh. Yo kowe ora pandhita sing baen-baen. Ciptane alah-alah apa kuwi? Kendali Sodo Anoman. Sing nomor 2 ya. Anom. Rene diluk Napa? Kok Mbak cakot ndasmu. Mbak Ambung piye to kowe Mbak Ambung? Lho niku sejarah lho Pak. Awake dhewe slendro. Piye? Rame-rame mlebu pasar. Rame-rame ngoyak doro mabur mulu. Dawet ayu niku lho Pak. Rame-rame ngoyak doro mabur mulu. Kliru. Sik lho tak bener piye Mbak? Piye Mbak? Rame-rame mlebu. Ya mlebu pasar. Betul apa? Rame-rame mlebu pas. Iki to Pak. Anu musik. Aminor. Didi Kempot Mas nggih? Didi Kempot. Oh Didi Kempot. Stasiun balapan. Heneng stasiun balapan. Piye to kata-katane sairmu ki lho? Ning Neng stasiun balapan. Mboten eneng-eneng lho. Ora ana.
Eneng stasiun balapan. Mburi kok iso untel-untelan lho. Lah mula putrane Mbah Sukron sing wis kram nggih niki. Kula lho Pak lho. Ngambil anu pesindene nggih. Sing di. Anu kilo-kilo si arepane wong nyumbang lagu ki lho. Oh sinten sih? Topeng Mbok monggo. Heeh, kilo bocoran. Topeng. Saking Mas Nanang. Loh, Nanang sapa ora? Teko kene ngadoh kok. Pak Kangko kula Mas Topik santri saking Sidoarjo. Wah, aduh. Wanci gara-gara dalem badhe nyumbang suwanten kula badhe nyuwun gendeng Gending Mas. aksara Jawa niki nek kelangan wulu rasa muni i. Oh, dikek wulu no. Kula badhe nyuwun aduh kurang akeh Pak. Oh lah, ceblok meneh. Mbok. Kula badhe nyuwun diwut-diwut. Kakean Pak Udan. Gendeng langgam dadi ati. Ah, dadi ati sampun mbok menawi lintunipun Sanesipun. Nggih, Mas Taufik monggo. Urung dadi ati, sapa sing wis muni dadi ati? Lah niku wae gawane. Wudu. Oh nek nggih nggih. Jenang kula. Jenang kula kok dadi ati. Nggih, Moji, Mas. Monggo Mas Taufik. Moji. Lho Mas Topik sing ndi to, Be? Mas Taufik. Wonten. Nang riyen ceplos spot riyen, teng mriku riyen. Nggih. Terus ngaten niki Pak, niki kan Sunan saking Mas Taufik, mbok menawi mangke saged pas gara-gara akhir mangke saged dipun timbali. Oh nggih. Ngaten nggih. Napa? Mas Taufik, napa niki saiki, sinten riyen? Saiki. Mas Taufik. Mas Taufik Wis siap ning ngono lho. nggih ngersakaken tembang dadi ati. Nggih. Niki sarengane kanca-kanca Dwi Jolas. Mangke riyen dereng kula sepoti, jenengan lenggah riyen to. Kula sepoti sik asli jenengan minggah ngoten lho. Mas tonyo ae ra apa-apa Mas, ikhlas aku Mas. Iki kok Ayo sepoti Mas. berparame. Bose ra ngono berpacu dalam melodi. Nggih. Nggih, monggo Mas Topik. Oh, amin. Nggih. Liceng Mas. Syukur we, muga Mas. Nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sinten niki? Alah kula ilahi rusi